Mase. Anu, sapa ki teman setiaku anu. Makane Bestiku ki bestine bakul ikan 5.000-an. Iya bakul iwak. Ya, duitnya ceblok. Bestiku ki Ikan wader, ikan urang, ikan nila. dengek to dengek, dingeti permesa kalau. Permesa. Kecantikannya kayak polos. Monggo, silakan. Silakan botoke anu tinggal Botoke. botok mak sawi. Wader pari, wader sepat. Iki apa sing sitok iki? Urang. Didelok ngene lho, guys. Lho, dibuka belah. Ora ki aku teko didi lho, Bu. Lho, iki lho, monggo silakan sapa sing mau pengen botok urang nanggon sawi, wader entah nanggone Ibu sapa jenenge? Sakinem. Tulung. Wis betetan. Betetan pisan udang. Urange lembut-lembut kayak rambute Mak Sawi, sriwet-sriwet. Coba mau buka kabeh. Dan iku urang nek kleru. Nek kleru Mas. Yo ngene iki guys ki langgan aku awet tahun 2010 ki. Lupa 2000. piye? 2000 umure sak anak. 2000. Iya, anake wis 2001. ya yo. Umure Nanang 2001. Yo ngene iki guys sakit. Ngene iki lho, yo murah meriah guys, dadak mbumbuane kaya enak sing bakal lho. Kayak enak sing mangan ta. Piro ngoten iki? 5.000. 5.000. Iya. Murah meriah memet kayak tangannya ajur to. Lah lah golek lho orang karan iso. Ya iya lah Mas, nek gak beli. Nah iya. 5.000-an yo. Enak. Yo, pokoknya wis jangan khawatir pokoknya nanggone wak kasinah semua. Mak jenengmu lali. Sakinah. Yo, lah piye to? Wong iki yo nek laline. Aja eling tok. Telu. Iya le. Nggih. Iki telu. Berapa? 10 lah. Ora ada duit tak utang. 10. Kita utang, guys. Iya, guys. Telu papat. Tentang lek piye? Guys, piye, guys? Piye ngene iki? Utang. Jal? Lagi murah pisan 5, kurangnya 5. Iki pira iki, Mang? 1. Lima kan iki lho. 5 kan iki lho. 4, 5. Nggih. 5 iki. Kurangnya 5. Mah, aku urange jek duwe. Aku biang dingkulen Niku ki urang. jabuti jembute iki. Oh, paman. Nyukur jrengose iki lho. Aku sing gak anu ki wis jek ya tambah 1. Bener jebut dipotong. Gak apa-apa lah YouTube. Jembutan. Kayak nek jembute iki gak Ora enak. lucu. Iki ora lucu. Ora lucu. Pokoke iki nek nek serawut-serawut iki ya gak enak. Ora guys, lucu. jembute iki. Wadere kurangnya sing apik murah. wadene jane. Nggih, nembe dugi lho wawan mau. Duite gak ono. Ngono nek awan kuwi dadi kuwi ndang aku ki ditelepon, Ya Allah, diteri mahe. nak wader kuwi. Lho iki kok ngecacar lha iki kok gak. Ki Yo terjo wis. iki bosok anu ki wis mak wis sawak. Ya wis nggo welasane, Mak. Welasane. Iki papat 5, 6 7. Aja kakeh. 8, Delok ndi? 10. Iki kok ngene lho Ulang, kok ulang. apik. Jangan jumlah tau. Lah wis kadung tak sok. Dan kita melasan tapi gak usah ditom. Jahat ya, guys. Yo guys. Iki Gak lho usah duwe dihitung. dhewe iku. Iki lho. Betul usah dihitung mami. Iki apik. Ini mau kali ki 6 teh. Nek genep 10. Apik jane. Kurang lho. Kasen kok. Nyepung eneng lho. Iki ngene nang iki tak teri barang. Saya Bu, tamilin lho. Oh nek basa disentok kok ono-ono. Iki lho sing. Lah ki penting iki karo iki lho tunggalin dhewe tak sebut. Api guys. 5.000-an 5.000-an. Ya neng Anune nyenyeng guys bakul sepeda 5.000-an, yang kebengi nek digowo wong kuburan kon kae piye. Malah ngene iki kendang le jerene pane. Ndang le. Dipek wong. Jerene sing gede-gede to. Iya iki. Kok iki kayak YouTube diakrek iki dipilih to. Kuwi anu guys gak milai-milai sing. Mulai joli, tak ganti. Sik kayak si ageng-ageng lho, Mas. Suwemete sapi Itu, Bu. gitu. Mari Bu. Wes iki piro kok esek? Kok tak jenengan milih. Aku iki mung piro ki, Mas? Iki kali niku 6. 5 apa 6 to? 6 to iku rasa ditung. 6. Dadine Iki gak ditung. Iki berarti 5 ngono. Iki 1, 5. 2, 3, 4, 5. Selawe. 6. 1, 2, 3, 4, 5. Iki Bu, setek. Iki siji le.
siji, iki loro, iki loro. Telu, papat, lima. Iki lho, kok lima. Itu kan tau kamu kabeh piro, Mang? Nek kamu kan cowokan ki mriku. Lah iya tak sok kene adae kaya pinter iki to. Siji, loro, telu. Telu, papat. Iki mu double lho ki. Papat. 5. Iya. Iki lho tak gontong 6, pomone 6. Itu 8, 9, 10, 11, 12, 13. Kabeh piro nggonmu? Itu. Kan itu. Maksud kau. Kok. 6. Yo bener kok piye. Iya ya, Bu. Iki mau gak di lah bungkusnya ke diso. Lah Mas teh jenengan tumpuk wau kan nek jaman suntoke wau Iya tak 6, 5, 5. Inggih 5, terus bosok jenengan wis ngono jadi nyok. Dadi nek kula hitung 5 di 6 nggih. Iki ya apik. Lah iki piro nek? Iki. Mumpung enek lho, Bu. Wah, ya jane Wes. Iki berarti hitung piro ki? 5. Nek jane 6 tak tong 5. Stop, Bu. Wes iki wes. Nah, gak sah. 5. Iya, Teh. 5. 5 apa 6? 5 wis stop, Bu. Weh. 5 yo. Kurang 5. harus. Wis 6 tak tong 5. Iki. Kurangnya iki. Mah, ya wes. Aku tak ndang. Apa kamu? Yang ngedeng apa toh? Dan apa? Gawakne akeh tak dijigo jadi 10 ya, Bu. Yo. Ngono dadah. Ono ado-ado. Iki piye, Mas? Lah nggih. Pripun? Atau pergi kena sabun ora kena diunggah. Wis. Ader apa urang? Kaya blotong. Ano? Ya tiga tuku saiki ya ora apa-apa to, Bu. Wis tau tang somben. Ngebako saiki lho, engko Kayak YouTube pamer-pamer nek. ora sapa sing ngomong utang. Salahmu kok. Salahmu. Lho, ngepes lho. Yo Mas, Astagfirullahaladzim. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Iya toh, Mas. 11 ya. Karo urang sitak wau, Bu. Karo urang wau. Sitak wau. Ya. Lah orangnya pinteran ya bener. Nah, Sami 5.000. iya. Dan niku sing ageng niku. 20. Hmm. Yang 20 udah habis. Tinggal itu. Nggih. Wis sak welasane lho, Mak. Wong bakul sak ulasane ta, Bu. Nanti nek 50 kalau suka nih welas tinggal. Iya ta, Mas? Kan 6 ya, Mas? Nggih. 6 ya? Ayo. Lah wis delok godhonge ae. Lah ya 6 iki. Berarti kene 10 ngono lho. Wong godhonge wis tok sing loro gedang tok ngono, karo sing cilik lho. Oh. Nggih, sing alit makan bentele kalih. Oh iya. Berarti pira, Bu? Berarti 5. Nggih no. Karo kalih mau. Ya 5 wis. Iki bonusnya kurang apa, Mader? Stop. Wader. Mader. Iki wader kabeh ya? Iki Tulung Mader. tanganku wis iso tak anu. Apa sok nang manci tak entuk tak nggae. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Pengen Mader kopi ya, Mas? Pun, Kok pengen urang? mboten. Hmm? Enggak patek dogen iwak al. Masya Allah, tak kasih. Pun, Nah, betul. kalau ini pokoknya biyuh. Ya belum apa ya nak dikai. Mau? Iku ayo wis tau goreng kowe. Pakane mbok ae. Anu kok ya? Soal kene ya, Bu. Nggih. Orangnya dhewekne aku tak elu. Tak tanganku lho wis iso. Aku tak Ya. Sembarang pun. Wader Nanti apa, sukani anu apa niku wader mawon. Oh, wader deh ya. Iya. Nak kok kali iki gak mangan sotek. Astaga. Kok waduh, Mak? Lah iya. Orangnya sak pinten lho niku. Nggih ngoten niku. Iki lho yang sak men iki lho. Kecil-kecil cabai rawit. Tuh. Orang mawon niku. Kurang. Nggih. Kaya Mas Sawi kecil
Dan guys, orangnya. Wes. Ya, matur suwun lho Bu, dikasih aku guys. Lancar rezekine nggih. Nggih, amin. Sampai yo ngono. Nggih, amin. Nek poso le barokah. Ya padha anak kowe lho, Mak. Aku ki wis biasa. Nggih, lemah teles ya Bu. Nggih. Garudan. Ora. Yo. Omahe teles garudan. Dibales sih, anu pengen tiba nek nanti barudan iki. Ketika sore kamu lagi gawe sepedaan dah. Pikir pamane gak anu men kula betas sekolah anu to, tibake ya ngeteng sekolahan. Nggih. Piram jangan kula kan ngeseng kangkung wau. Kadung ngeseng kangkung. Jadi kok anake panjenengan umure pinten pun ya? Sing Alit engko sing biasane tumut nih. sing cewek. Nggih. Anu 11 tahun. Jadi lan apa? Kan jangan sempel gue, Nak. Jangan bobor wong e. 11 tahun. Sing tika. Urang, Mak, wonge masih. Dari urang. Kula dadan stok sampean. Mboten no. Aku nek dadan stok. Bawa pulang. Nggih. Ini ki cuman oseng dirisi brambang bawang kecap nopo Nggih. Lambang Sari. Punggune tret. Naos gawe Lambang Sari. Bang Sari. Terus apa wis jenenge bubuk asmara. Lambang Sari. Mun jadi wonge rame. Mau Bu? Anu gonggongan. Hah? Wonge ya. Tapi wonge ya wo. Ya mau ta Bu? Ada acara apa ki kayak gonggongan Jawa. Anu, cara anu ulang tahunan ngene. Mboten nggih staf. Nek ndi petuk kok. Aku nek ndi petuk, Mas. Buane benda aku ya petuk kan. Nggih. Tontonane kesan bapak Iwan dadi dari viral. Karo anakku ki seneng ira kabeh makan. Baik dulu kan. Mas dulu kan. Karo anakku sing cilik. Sampai nek berbenda kaya melok. Pundi? Tembur benda mboten. Mboten tumut. Walah debuh. Ya, nemen. Jan kaya anu ka lho. Lenggang kangkung lotelot ki lho. Ninggang-ninggang kampung-kampung. Jenengan griyane kaya pancet teng mriko ta, Cek? Iya to, Mas, ora pangga tak Lah, iya. pindah ki urungane dana. Kan kula pas mantu nikan mriko to. Lenggang kangkung mas, kangkung nang pinggir kali. Lengkap ya toh Bu? Jangan ngono kecek. Bu. Suka? Yo ngono kuwi, Mas. Loh, aku ki biyen Oh iya, Pak. Jadi penonton anu. Iya. Mbak Manohara ki paling niru mae, mae iso nyinden. Iya, pinter aku. Yo. Nyanyi gebuk asmara, guys. Mana kae yo wis. Oh, gebuk asmara, guys. Apa wis jenenge? Nak nyanyi aku ki yo apik jane wong biyen ki. Heeh. Ya nyanyeng. Yo apik to. Mamane yo kok ngono. Bu, ndek biyen gak ya enek to nyanyian anu iki. Apa wi mung jenenge? Apa nek to, Bu? Sing tak nyanyek Lenggang kangkung. Lenggang kangkung. Lenggang kangkung ngono ka lho. Kangkung nang pinggir kali. Ngono ka lho, Bu. Piye? Nggih. Lho, Kowe gak iso to? boten saged. Dulu. Aku ki yo lali wis trah taun biro lho, Bu. Aku wis umurku wis 60 punjul lho. Mek lali. Tenan to, Bu? Yo iya to. Umurku ki wis 60 punjul. Dadi lali. Oh, gawe ambeng. Heeh. Mon, Yo. saya kok ngangge telur ngangge ngene. Lah piye? Lawuhe gak telur. Urap-urap. Ngoten. Iya to. Enak, guys. Enak, Nggih. enak. Enak, guys. Dudehna wi ambenge. Enak-enakan, guys. Makanan bergizi, Jangan khawatir makanan enak-enakan. Pokoknya dijamin enak tenan. Makan enak-enakan ya lho, murah meriah lho, murah meriah. Bu. Lho, murah meriah. Ada mie, Urap-urap. ada sayur. Nah, gitu jangan khawatir enak mak sawi. Anu, Bos, iki dilare to, Bos? kok ngarep dilapi arek kober kok lap ngono. Gelap. Nanti ya lap. Iki jane.
Mama mia gitu. Aku rene wis suwene iki Bu. Piye? Mana nggone mak anu ki mak iki gak gelem ngomong aku, Bu. Berarti iki gak kerja aku. Gak bola we. Nah, iya. Ya agar ki jarene, Mak. Nggih. Aja ngene makne aku ndengenane ngene makne. Pak ini. Oh, nggih. Geger. Geger, Mas. Nah, iya. Bocoran ya, Bu. Bocoran ya. Ya. Rene ya. Sono. Anggone Mak Sawi pembok ngene Mbak Manohara. Mbak Manohara kono lho. Kene dolen. Ya, oke. Jan rene. Nggih. Karo jualan mawon. Ya Allah, Rio aja jualan. Karo nyangking iwak. Iya, ben anu, apa kae jenenge nak saliman ben mambu amis. Ben bambu bisa-bisa. Iya, timbang gak enek sing ngamisi. Bu, iki pun nggih. Nggih. Jadi pulang. Oh, pulang. Langsung Udah masuk. pamit karo Purnisa. Bisa pulang dulu ya. Si. Udah dibeliin sama Mak Sawi, udah habis. Ya. Jualan nih. Hari Makasih ini. semuanya, permisa Mas ganteng, Mae. Nggih. Makasih. Ya. Nah, kita. Umum ya ini lah. Bodokku ya wis entek. Nggih, dadah dulu, Bu. Nggih. Dadah. Oke, makasih, Bu. Ya, sama-sama. Nggih. Ya, sama-sama. Oke, guys. Tak nonton dulu, guys. Karo nonton urap-urap ngono lho, guys. Ini wong desa ki ya wis ngene iki, guys. Ngene ulet enak Mak Sawi iki nak masak. Kita gawe ambengan. Yes, habis itu kayak apa nama? Urap-urap. Berapa wis jadi? Ya sudah dong. Potong. Kecopno kek to. Oke, guys, guys. Wis padang. Tunggu masak. Asli, gunting. Tiga apa nih? Ini kurang micin saiki ya ra enak. Menyala. Memorokan. Tak tutup itu tak morokan. Oh, ora pradang di adani sih, Mak. Iya. Betul. Kan itu. Ayo. Yang gosip toh. Bentar lagi. Biar kontennya ben loro hari ini. Nah iso ya loro paling saiki iki asline nak kepengin makarya. Ini patane. Godhongnya seger. Godhonge ijo. Tambahin urung gesek. Ini gak usah diurap. Apa nih? Kok kulupe mampu. Hari ini Mak sih yo wis anu wis apa ki jenenge? Wis kesel. Gung ya? Pokoknya gak prei-prei pokoknya. Loh, kamu kayak anu. Ora. Oh, mambu ya? Iya. Langsung dudek mambu, guys. Lali aku. Ini guys. Tinggal kasih toge. Tinggal serumah. Lagu nih. Tinggal serumahnya sendiri. Mak Sawi panas kok koyo ngene.
pesenane Lik Lasmi. Yes. Sak pira men iki? 20. Iya. Murah meriah Mas. Mana tibane masak dhewe ya ta? Kok 20 toh? 10 karo piro? Selawe bumbu. Oke, selawe lah sak meniki mbiyane. Taruh sini. 10 30 tambah iki 20 50 biyo wis pokok wis akeh iki pokoke. Yo lah anune wis apa kae? Minum. Apa? Getasane wis oleh. Lah ya getasane oleh pira? Telu yang ada jadi wis entuk 70. Mas Sawi tadi setengah hari penghasilannya sudah dapat 200. Iya. Iya. 200.000. Bahagia no. Bahagia dong. Pokoknya nggak ada duit ya bahagia. Akeh sithik tetep di Syukur. Syukur. Kok ya syukur tok, guys. Ya disyukuri. Syukur. Lho ngene lho, guys. Pokoknya Mas Sawi wis brawut wis iki. Yes ya guys ya, konten kedua hari ini kita. Urung dianu kok. Oh alah, tak kira wis. Ya urung ditumpangnya kok. Yes ben masak ayu pisan lho ya. Pokoknya tinggal bungkus. Guys. Ini kayak guys. Ini dhisik. Pokoknya wis ngene. Kok utah kabeh guys. Karo mak langsung ini. Masa kambingnya sakmene kurang bumbune gak ya? Gak. Terus dikasih iki toge. Cantik dong. Suka dari mencret. Ini sudah selesai. Tinggal nutup guys. Tutupnya yang bikin ini wis tak lapi guys, masa nggak kudu lapi iki ngawur kayak masalah iki. Cinta ini di Karo lo. Sing lapi Mbak Amanah. Sing lapi Mbak Amanah. gak iki. Oh. Kalau kok tinggal udah klik. Terus ditutup ini dia sudah meriah toh. Loh, ini. Ya, ayu. Wes manis cantik kayak Mak Sawi. Nanti diperes lagi. Wes manis cantik. Wis, ngono ya. Ya, iki tutupnya ning ndi? Ya karo. Tutup lho yo ning ndi iki. Tutupi nanti punya Mak Lasmi. Terus iki pulupe Mak Lasmi lho guys. Mak Lasmi nara dikai saiki iki koyo menderita hidupe. Saiki ae kesakah kah. Lho ndi mong sampai. Monggo silahkan. Enak tenan guys. Aduh. Piye sapa orang ini kira ndang kepengin buka to yo. Sampai ngelok itu guys. Iya. Dosa lho guys. Ya gak pareng. No. Bareng. No. Karete nono ning ndi guys nang kene karete. Kulo. Wis mari mama gambar kayak guys. Tak ditunggu wong. Wis iki alate Mak Lasmi kayak gini. Ya, Iki sekian. alate Mbak anu Mas Pian lho, karo Mak Sawi. Nanti kalau sudah buka. Wis, nah ya. Wis ya, guys. Ya. Wis meneh. Wis. Terima kasih yang menonton Mak Sawi. Inilah kedua Video video kedua. kedua. Oke. Terima kasih yang menonton Mak Sawi. Jangan bos-bosan pokoknya dipantau. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.